Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadakkura wa tadakir wa naba'a wal intifa' wal ibadata wal istifadah wal hitha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa tilalata ala khair wa batiqa awajillah wa maradatillah wa kurubillah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaskutul imamu saktatan akibal fatihati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaskutulan meneng. Wa yaskutulan meneng. Diam. Sapa al imamu imam. Sapa al imamu imam saktatan kelawan sak menengan. Saktatan kelawan sak menengan. Jadi sholat itu ono saktahe, ono menengi. Ora maca apa-apa, meneng. Tapi ora suwe-suwe, sedelok ngono ae. Jeda, ono jedane tapi sedelok. Digawe noto ambukan. Ora terus ngono ae. Dadi setiap pergerakan atau tiap bacaan itu setelahnya dianjurkan untuk diam. Leren, jeda. Dadi bar maca Fatihah ngono ku ora langsung maca surat, tapi enak menengi. Bar maca surat iku ya kok ora langsung rukuk ngono gak. Leren sedelok. Ora langsung Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Gak. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Dadi enek menenge. Rukuk ya ngono. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Lakek sami Allahu liman hamida. Iki sing sampurna iku ngono salat iku. Salat sing sampurna kaya ngono. Wa yasqutu lan meneng sapa al imamu imam saktatan kelawan sak menengan akibal fatihati ing dalam sakuse maca surat al-Fatihah. Akibal fatihati ing dalam sakwise maca surat al-Fatihah. Liyatubah supaya bali ilaihi marang al-imam, ilaihi marang al-imam apa nafasuhu, ora nafsuhu, nafasuhu bil fathil fa. Nah kapan bisukunil fa iku artine nafsun awa-awaan, nafsun ati, jiwa. Tapi nak bifat hilpak nafasun ambekan. Ambekan itu nafas. Liatubah supaya bali ilahi marang al-imam opo nafasuhu nafase atau ambekane al-imam. Maka bermaca Fatihah, ngetokno tenaga, ngetokno hawa. Itu ya perlu, benda keselak. Wayaqra'u lan maca sapa al-makmumu makmum
Wayaqra ulan maca sapa al-ma'mum makmum makmume maca al-fatihata ing surat al-fatihah. Al-fatihata ing surat al-fatihah nalikane imame sakta meneng sedhela. Lah iki makmume diberi kesempatan untuk membaca Fatihah. Karena pada saat imam membaca surat Al-Fatihah, itu si makmum tidak membaca surat Al-Fatihah, tapi mendengarkan bacaan Fatihahnya imam. Dalile wa idza quri'al Qur'anu fastami'u. Iku dalile ning kono nate goleki. Ini kitab-kitab sing gede iku ana terangane. Wayaqra ulan maca sapa al-ma'mum makmum al-fatihah ing Fatihah nalikane imam meneng iku mau. Lah imame maca apa? Imame kae diterangno ning nggone kitab Sulam Munajat kae. Ana keterangan imame maca Allahumma ba'id baini wa bainana khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib ila akhiri. Iku maca donga. Ora kok terus imame ya meneng gak maca apa-apa. Enek wacanane. Bil jahriyati ing dalem salat kang bangsa banterake swara. Subuh, isya, maghrib. Bil jahriyati ing dalem salat jahriyah, salat kang bangsa banterake swara. Bihadihi saktati ing dalem ikilah sakta, ing dalem ikilah meneng. Lah mergo nak salat sing siria, salat sing ora mbanterake swara, salat zuhur, salat asar. Iku modele ora ngene. Kaifiyahe ora kaya ngene iki. Carane ora kaya ngene, beda. Piye? Ya langsung mergo wacanane imam. Wacan Fatihah imam iku ora kena dirungokno. Ya langsung ae makmume maca surat Al-Fatihah. Langsung. Mergo salat iku kudu enek bacaane. Aja ngantek meneng gak enek wacane. Contohnya kayak misale tasyahud akhir misale. Tasyahud akhire imam iku suwi. Makmume wis bar, wis mari. Suwi dadakan. Lah iki piye makmum wis bar iki? Innaka hamidum majid misale. Wis bar piye? Maca donga-donga. Maca donga-donga. Iku disunahno. Dungo apa? Dungo sing apik. Dungo sing kuwarit. Istighfar dan sebagainya itu. Liata makana supaya kongang. Konganku mungkin. Konganku supaya berkesempatan. Liata makana supaya kongang sapa makmum. Liata makana supaya kongang sapa makmum minal istimai sangking amrih ngrungokake. Minal istimai sangking amrih ngrungokake. Amrih iku berusaha. Nek ora paham amrih iku apa? Berusaha. Jadi sin sing bimakna apa itu? Tolabiyah. Minal istimae saking amrih ngrungokake. Inda kira atil imami nalikane wacane imam. Inda kira atil imami nalikane wacane imam. Nalikane imam maca iku makmume ngrungokno. Wacane Fatihah.
Iki termasuk ana bahasan. Nah, gini kita Buhyatul Mustarsidin. Nak umpama makmum iku ora krungu wacane surat Al-Fatihah imam mergo swarane alon-alon utawa panggonane terlalu jauh. Masjid gede dheweke manggon ning guri ora krungu utawa speakere mike iku rusak error. Akhirnya makmum ora iso ngrungokno swarane imam Fatihah imam. Lah ngene iki nalikane waladdallin iku ora disunatno maca amin. Mergo apa? Mergo ora krungu surat suarane surat Al-Fatihah. Ora kok moro-moro waladdallin sing arep krungu sing guru ora krungu dhewe melok amin. Iku ana bagasan ngono ning kene kita Buhyatul Mustarsidin. Tegese piye tegese nak nalikane salat jahriyah, senajan salat jahriyah. Maghrib isa subuh, kok makmum ora krungu suarane imam, tegese ora krungu maca surat Fatihah imam, iku makmum ndang maca surat Al-Fatihah. Aja sampai meneng. Sampai menang aja ngantek ngenteni waladdallin lagi dheweke maca surat Al-Fatihah. Tenggale nalikane salate cepet. Salate cepet kaya tarawih misalnya. Kok ngenteni bacaan Fatihah imam entek. Iki engko aku maca surat Fatihah orang ngatasi keburu ruko imame iku nang dari awal sakwise takbiratul ihram nang maca surat Al-Fatihah. Wala yaqra'u lan ora kena maca wala yaqra'u lan ora kena maca. Ini Mbak Ira. Mbak Ira kan Mbak Ira. Ini Mbak Ira. Oke, Niko. Nah. Wala yaqra'u lan ora kena maca al-makmum sapa makmum. Ora kena maca asurata ing surat fil jahriyati ing dalem salat kang bangsa jahriyah. Salat kang bangsa mbanterake swara. Ila idalam yasma kejaba nalikane ora krungu sapa makmum. Ila idalam yasma kejaba nalikane ora krungu sapa al makmum. Ora krungu sotal imami ing suarane imam. Sotal imami ing suarane imam kejaba nah kapan gak krungu suarane imam ya langsung maca Fatihah ditambahi maca surah. Lah nek nalikane krungu sawise dheweke maca surat Al-Fatihah nalikane saketahe imam iku ora usah maca surat. Mergo imam sedang membaca surat. Oleh karena itu si makmum mendengarkan surat yang dibaca oleh imam. Ora kok imame maca surat, makmume maca surat dhewe. Gak ngono. Jamaah iku gak ngono. Wala yazidulan ora kena nambahi. Wala yazidulan ora kena nambahi al imamu sapa imam. Ora kena nambahi ala salasin ing ngatese telu bitasbihati ruku'i ing dalam pira-pira tasbih ruku' maca tasbih maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdiku wa sujudilan sujud tasbih nalikane sujud
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Imam iku sing apik aja dawa-dawa. Cukup telu iku wis sempurna. Kenek antene sampai 10. Sampai ganjil barang itu 11. Ping 5, ping 7, ping 9. Kenek ngene iku. Nah, kapan makmume iku mahsura? Tegese makmum iku bisa dikondisikan. Siap. Tapi nak secara umum aja dawa-dawa. Wala yazidu lan ora kena nambahi. Wala yazidu lan ora kena nambahi, ora usah nambahi maksudnya. Tidak perlu. Sapa imam tasyahudil awali ing dalem tasyahud awal data kali ing dalem sakwise pengucape imam rupane Allahumma shalli ala Muhammad. Iki nuskha matane wa ala ali Muhammad. Tapi nek ngene kitab liya iku tanpa wa ala ali. Cukup Allahumma shalli ala Muhammad. Maca selawat ning ngene apa jenenge Kanjeng Nabi. Soale sing maca selawat ning gone keluargane, maca selawat ning gone Nabi Ibrahim, keluargane Nabi Ibrahim, iku wis mlebu ning gone tasyahud akhir. Iya benes kok nak nuspae matan iki ditambahi wa ala ali Muhammad la ala sawab. Tidak ada wa ala ali Muhammad. Dalam kitab lain itu begitu. Wayak tasiru lan nyendek. Nyendek iku ngalap cukup iku ya tidak terlalu panjang-panjang. Wayak tasiru lan nyendek sapa imam. Wayak tasiru lan nyendek sapa imam firqataini ing dalam rakaat loro. Al akhirataini kang akhir karone berarti rokaat ketiga dan keempat. Mbak Ira. Al-Fatihati ingatasi maca surat Al-Fatihah. Al-Fatihati ingatasi maca surat Al-Fatihah. Cukup rokaat ketiga dan keempat itu hanya membaca surat Al-Fatihah, tidak perlu membaca surat. Ender oleh. Jeng mbak. Ender. Nang mereka neng. Mereka ender. Nang mereka. Walayu tawilu lan ora kena ndawakake sapa imam. Walayu tawilu lan ora kena ndawakake sapa imam alal qomi ing ngatasé kaum. Ngatasé makmum tegese. Walayu zitu lan ora kena nambahi sapa imam. Walayu zitu lan ora kena nambahi sapa imam. Doa ahu ing dongone imam. Doa ahu ing dongone imam. Dongone aja dawa-dawa. Bitasahudil akhiri ing dalem tasahud akhir. Ala qadri tasahudi ing atase kira-kirane tasahute imam. Ala qadita saudi ing atase kira-kirane tasyahudi imam wa sholatihi lan maca shalawate imam wa sholatihi lan maca shalawate imam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi sakwise inna ka kabitu majid iku kan ditambahi donga iku sunah, tapi yo aja dawa-dawa. Nah, salat ijen tidak melibatkan orang lain, misalnya salat sunat, ya itu apik. Tapi nak melibatkan banyak orang, itu jangan terlalu panjang. Karena di antara mereka ada yang tidak siap mentalnya untuk bacaan yang panjang. Wayan milan niat sapa al-imamu imam. Wayan milan niat sapa al-imamu imam. Inda taslimi nalikane uluk salam, nalikane salam wis bar maca tasyahud akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ora usah ditambahi wa barakatuh. Sing apik ngono. Niat assalama ing uluk salam. Assalama ing salam alal qaumi ing atase kaum, ing atase wong akeh. Jadi niat salam iku ora mok salam ngono gak, tapi niat nyalami wong sing ning sebelahe, sebelah kanan, sebelah kiri. Niat nyalami makmum. Ya niat nyalami wong sing ora nalikane salat waktu iku. Pokoke niat uluk salam khususe nenggone apa dulur sedulur Islam khususe. Wayan wilan niat sapa alqaumu tegese makmum. Wayan wilan niat sapa alqaumu kaum tegese makmum. Makmum piye niate? Nah kan pan imame iku niate nyalami makmum. Lah nak makmum piye niate? Nyalami sapa? Bitaslimim kelawan salame kaum, salame makmum. Nyalami jawabau ing jawabi salame imam. Jawabau ing jawabi salame imam. Jadi niatnya itu ngono. Jadi salame makmum iku niat jawabi salame imam. Mergo imam salam, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Makmumnya terus jawab, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ora waalaikumsalam lho. Ikulah waalaikumsalam lah orang yang kena sholat. Nah, sholat itu ya tetap assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jawabau eng jawabi salame imam. Nah, anek keterangan kaya ini gini Fathul Muin. Oleh salame makmum iku ngenteni salam keduane imam. Jadi aja sampai lagi salam pertama imame makmume wis salam. Ya sah wae. Nek diarani sah. Tapi sing sempurna sing apik iku ngenteni sakwise imam salam ke kedua. Semono uga makmum masbuk. Makmum sing keri sarokaat, rong rokaat misale. Imame salam dheweke kan kudu nambahi sarokaat utawa rong rokaat. Karek dheweke iku keri pirang rokaat. Lah iku oleh nambahi dheweke ngadeg, iku yo ngenteni imam salam ke salam kedua. Nah, imame salam kedua lagek makmume ngadeg nambahi nambahi rokaat. Aja nalikane imam lagi salam pertama dheweke wis ngadeg nambahi rokaat. Iku
Iku nak makmum masbuk. Makmum iku ana loro, ana makmum masbuk, ana makmum muafek. Makmum muafek iku berarti menangi kabeh salate imam. Mulai rakaat pertama sampai rakaat akhir menangi. Dan nek ora menangi senajan sak rakaat ukurannya sak rakaat iku wis ketinggalan ruko. Nah, wis ketinggalan ruko iku berarti wis ora menangi rakaat. Wayal batulan meneng. Wayal batulan meneng. Sapa al-imamu imam? Sapa al-imamu imam? Imame meneng saatan ing dalem sak mangsa. Sesaat. Delok tegese. Ba'da ma yaqrahu. Ing dalem sawise oleh rampung. Rampung iku selesai. Bada maya brogu yang dalam sakwise oleh rampung sapa al-imam minas salami sanging salam menengsik lah menengsik wayuk bilulan madep madepake wayuk bilulan madepake sapa imam alanasi ingatase menungso tegese ingatase makmum makmum sing nang gurine iku biwaji kelawan wajahe imam madhep marang makmum. Jadi nak kowe madhep ngulon bar salam iku imam langsung madhep ngetan meneng madhep ngetan memandang melihat makmum. Jadi bar assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Madep nge, madep ngeta. Iku ngono. Sing sempurna iki kaya ngono. Iki kesunatan-kesunatan iki sing dibahas nok kene iki termasuk adabul imamah wal qudwahi etika menjadi imam dan makmum. Ini kebanyakan yang dibahas ini adalah kesunatan-kesunatan. Artinya apa? Artinya kalau tidak dilaksanakan sholatnya tetap sah, cuman khilaful aula jenenge. Jenenge apa? Khilaful aula nulayani sing utama. Ono khilaful aula, ono khilaful sunnah barang bae. Walayal tafid lan ora kena madhep. Walayal tafid lan ora kena madhep. Ora usah madhep, tidak perlu menghadap. Ora perlu madhep ngetan si imam. In kana lamun ana iku khalfahu ing dalem burine imam. Nak kapan nak gurine iku sapa anisa upira-pira wong wadon. Sapa anisa upira-pira wong wadon. Nah kejaba makmume iku wadon. Imame ora usah madhep ngetan. Ora perlu apa jenenge memandang atau menghadap ke makmum. Iki nak kapan imame lanang makmume wedok. Nah nak makmume wedok imame ya wedok ya di laksanakno iki kesunatan kaya ngene iki madhep ning gone makmum. Utawa imame lanang makmume lanang. Liyan sarifna. Tujuane apa? Terus piye? Liyan sarifna supaya utawa drapun buyar. Liyan sarifna drapun buyar sapa anisa. Liyan sarifna supaya buyar sapa anisa
awalan ing dalem kawitane. Awalan ing dalem kawitane. Dadi salat jamaah iku sing buyar dhisik wong wedo wong lanang. Sing bener ngono. Aja dhisik-dhisikan malahan. Ning pondok iku ya ngono sebenere. Sing prai dhisik iku sing wedo. Sing liburan dhisik iku antarane liburane santri lanang kalau santri wedo iku ora bareng. Mau nak bareng berarti petukan. Nah, pendidikan itu sampai di situ pendidikan itu. Bahkan liburnya itu supaya tidak bareng. Ya iki tiru sholat jamaah iki. Sholat jamaah iku pendidikane nalikane buyar sing buyar iku wong wadon dhisik. Nah kaya wong wadon dhisik iya. Nah wong wadon nak wong lanang dhisik kok mosok wong lanang kok kejam. Wong wedok ditinggal ning masjid. Enggak. Wong wedok dhisik. Wong lanang guring-guring. Aja bareng. Iki rada angel iki apa meneh ning kampung. Ning kampung rada angel iki praktekke. Ya piye carane? Ya dikasih pengertian-pengertian dulu, pemahaman dulu. Pintunya juga berbeda. Masjid, musala. Bahkan nenek sijine kampung itu musola putri khusus iku apik nah itu. Masjid putri khusus ana ngene iku. Sijine desa iku, sijine kampung ku ana praktekno kaya ngene. Bahkan nggone kampung kono iku ibu-ibu iku yo ngaji kitab, yo ngesai nggawa pulpen utawi iki iku. Iku kampung santri tenan iku. Ana ngene iku nganti saiki sen. Kampung ora pondok, kampung. Bahkan kiyaine iku ora duwe pondok malah. Kiyaine ora duwe pondok. Tapi wong kampung iku do ngaji. Nak sore to nak isu to nak apa iku. Yancene ibu-ibuke ya tau mondok. Tau mondok wis mulai isek ngaji. Ora kaya wong saiki akeh-akeh. Bermondok mulai, ya wis gak ngaji, prai. Ngajine ning pondok tok. Ngajine pas waktu nek bangku madrasah tok. Sing bener ora ngono. Utlubul ilma itu minalahdi ilal ahdi. Sampai mati golek ilmu. Ora kok mulai mondok wis gak golek ilmu, gak bener. Kurang tepat. Wong manusa iku kurang terus. Manusa iku lali kuduwe kudu enek sing elingo sapa? Kitab iki sing elingno. Kyaine, gurune mok maca ngono ae. Sing elingo kitab isine kitab iki. Mergo apa? Mergo wong iku biasane nek dikandhani ora nganggo kitab. Iku sik mbantah. Mulane ngaji kitab iku qolal musannifu rahimahullahu ta'ala. Iki sing ngendikane iku musonef, kitab sing aran kitab iki. Ora kok kiyaine, ora kok gurune. Dadi iki wacane, iki isine kitab. Guru kiyai mok nyuarakno ngono ae. Ngaji. Ngaji karo pengajian beda pancen. Ngaji iku berarti bareng-bareng golek pengertian, golek pemahaman. Nah pengajian kaya ngandani seremonialan. Iku sebagian dawuhe kiai kaya ngono iku. Ya ora omonganku dhewe. Bagian kiai iku pendapatnya ngono. Liang syarifna supaya buyar sapa anisa awalan ing dalem kawitane. Walayakumulan ora kena ngadeg. Walayakumulan ora kena ngadeg sapa akadun wong suci. Minal qomi saking kaum, saking makmum.
hatta yakuma sehingga ngadeg, hatta yakuma sehingga ngadeg al imamu sapa imam, wayang sorifalan sehingga buyar al imamu sapa imam. Dadi buyare makmum iku ngenteni buyare imam, ora kok imame ditinggal dhisik. Nah, imame suwe kok wiritane kok. Ila qadratine mbok ping pira? Mbok ping 50 mbok ping pira? Suwe gak kuat aku tak mulai dhisik. Ha kejaba ngono. Tapi sing utama iku buyare makmum ngenteni buyare imam. Ana bagasan nak salat nang masjid iku ora kena tahjil. Ora kena tahjil. Tahjil iku apa cara saiki? Mengkapling lah. Iki panggonanku iki, panggonanku salat, panggonanku itikaf iku sebenarnya gak oleh. Dising dhisik ya manggon dhisik. Sing nguri ya manggon ning nguri. Tahjil iku gak oleh. Ana bagasan takjil. Lah nek ngaji, nek bagasan iki. Nek ngaji iku dianjurno. Manggon ning istiqomah iku dianjurno. Nek ngaji. Manggone ning ngarep bangku nomor 1 ning pojokan, terus iku dianjurno. Tahjir kaya ngono kuwi dianjurno nak ngaji. Tapi nak salat gak. Alasannya apa? Mergo nak salat iku sing apik pindah-pindah tempate. Supaya bumi iku dadi seksine. Ning kene digawe salat, kono gawe salat, kono digawe salat. Iki bumi kene kono, kono iku besok dina kiamat nyekseni dadi seksine. Semakin akeh panggonane berarti semakin akeh seksine. Nak kapan kita niki nglakoni salat. Ya ana perbedaan ana. Ana kajian ning kene siji ning kitab iku ngono. Ya ning kene Fathul Muin agak salah. Jadi nak kapan salat iku dianjurno pindah-pindah panggonane. Tetap misale sop pertama sing apik. Tapi orang nak kono tok. Nek rondo nengen rondo ngiwo utawa nang ndi ngono. Itu geser sithik. Tapi nak ngaji istiqomah nang kono. Nek iki bocah pondok biasane ngono. Ngaji ning arep ning arep. Ning cagak ini cagak. Nanti di hari ini lho jin cagak. Aja jin dapur. Senengane ngen dapur masak, jin dapur. Tapi nak masak kanggo keapian yo gak apa-apa. Ning masak mok digawe foya-foya makan-makan mayoran tok yo iku sing gak apik. Wayan sarifah lan buyar sapa imam? Sapa al imamu imam? Hai susahain dalam sekirane karep sapa imam anyaminihi sangking arah tengene imam ausimalihi utawa kiwane imam pintu kanan atau pintu kiri wal yaminu utawi kang tengen liwat sebelah kanan akabu iku luweh dendemeni ilaya mungku engson ilaya mbo ingsun sing apik sing pintu kanan walaya khusul imam nafsa'u bidu'ai wallahu a'lam bis sawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.